Angger kita itu enggak murka, enggak serakah, nerima sak cukupe, itu enggak akan bikin khos atau penipuan. Ada orang khos, ada penipuan, ada korupsi, itu gara-gara merasa enggak cukup. Nah, mbok sugih kaya apa coba ngono iku melarat banget. Jadi kaya itu bahasa Arabnya ghaniyun. Asal maknane ghaniyun tidak butuh. Kowe ra ndek apa-apa tapi gak butuh apa-apa, kowe sugih. Kowe duwe macam-macam tapi kowe isih butuh. Jenenge fakir. Masa maksudnya ghani itu fakir. Di Kanjeng Nabi itu memuliakan nyambut gawe itu sampai tarik kayu ning gone alas itu dihormati ya. Karena di Indonesia itu lebih daripada kayu bakar. Di Indonesia itu mau sugih tenan, orang ngantek wong kok ngantek wadul-wadul, orang dia apa-apa, fakoh itu dia apa-apa. Ini mergo ora gelem gerak ngono ae. Kowe peniti mbok gawe upa, mbok taleni benang talekno ning ngene penitine kae upa, muncalno ning segara kono. Tok iwak kowe. Ing 5 untuk iwak 5 mbok dol ning pasar iso mangan. Cah cilik kadang-kadang dodol kacang, dodol dikongkon bapake karo mboke, dodol gedang goreng, sapire kan akeh cah cilik sing dagang ngono iku lho ning pasar. Kanjeng Nabi nek pirsa ngono iku ndongakno sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahum marang sebyan bil barokati kelawan barokah, muga-muga diparingi barokah, bocah-bocah cilik kok nyambut gawe. Mboke ning ndi ku bapake. Cah cilik dikongkon mboke didongakno. Jeneng Nabi dawuh iki pokoke gak entuk wong nebang-nebang Mekah. Mekah iki tanah haram. Ada satu lingkaran Mekah itu yang disebut tanah haram. Tanah haram itu hukumnya kayak Masjidil Haram. Kowe nek sembayang ning diae masih dalam lingkup itu, kamu ya dapat pahalanya sama dengan kamu sembayang di Masjidil Haram. Jadi nek kowe mesti kesek-sekan ning masjid ning ngene pondokanmu masih dalam lingkaran tanah haram, padha. Karena tanah haram itu ada tahrim, tidak boleh orang yang tidak muslim tidak boleh masuk situ. Tidak boleh motong-motong tanduran, tidak boleh. Tidak boleh mateni kewan rak pitulute kecuali untuk bangsa apa jenenge wedhus barang ngono. Berburu barang kan gak oleh. Ketika Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan tidak boleh nebang ini, tidak boleh, pamannya kayak Sayyidina Abbas sudah illal idkhir. Jaluk dikecualikan al-idkhir. Idkhir itu rumput ilalang, apa nek cara Jawane? Rumput ilalang. Sing gedhe-gedhe itu. Sing meh mirip karo anuna jagung pada ilalang. Jadi dikecualikan boleh motong itu adalah rumput ilalang itu. Nah, untuk keperluan-keperluan ini. Wa ajazalan marangake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam zalika ing mengkono-mengkono memotong idkhir mau. Wa huwa utai hadis iki ku fi sahihi ing dalem sahih ning Bukhari ana iki. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi ku yuhadziru memperingatkan rada keras iku yuhadziru annasa ing wong-wong mimba di ashabil khirab saking sementara orang-orang yang mempunyai profesi dagang apa sing gawe apa istilahnya sing industri rumahan itu apa jenenge? Apa? Ya orang-orang yang kerjaannya itu ada yang di pasar itu dagang, ono sing ning omah gawe kendian segala macam itu. Itu ashabul khirab.
Ilkana ya'rifu anhumul ghas karena pirsa sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anhum ten saking ba'du ashabil khiraf al ghash wal kir. Ghash itu seperti yang kemarin saya terangkan, jadi nyelindutkan, nyelusupkan sesuatu yang cedera, yang tidak baik di tengah-tengah yang baik. Jadi wong ngarani itu baik semua, ternyata di situ ada yang tidak baik. Jadi mutunya itu buruk di gos itu apa ngono iku sing istilahnya? Hah? Oleng. Hah? Oleng. Oleng. Woi bahasa ndi iku? Oleng. Nggak, jadi misalnya ini tumpukan kain-kain sarung-sarung ini ning tengah-tengah iku ana sarung-sarung sing ora payu didesuk kok. Jadi nanti kalau ada orang beli korden itu 12 itu 2 sendiri itu yang cacat. Ini gos. Utawa dodol susu poan campuri banyu itu gos. Campuri banyu. Itu gos. Apa ngono iku? Ya penipuan lah. Balkitib itu ya dusta. Wakul bayakulan dawuh sapa Kanjeng Nabi akdzabun nas as-sabbahun. Utawi luweh gara-gara manusa iku as-sabbahun. Orang-orang yang begitu itu yang nyampur antaranya yang baik dengan yang buruk wasawahun. Orang yang ngapusi di dalam berdagang itu hapus-hapus. Ulaane 500 muni 550. Ini ulane pun 150 to sampean anu 500 niku kula padha karo mlaratke kula sampean niku. Padahal ulane ya mau 400 ngono ae. Jadi prinsip daripada ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bersosialisasi kita itu tidak boleh merugikan orang lain. Itu mulai merugikan apalagi memenderitakan orang lain tidak boleh. Mulanya nggak oleh riba karena riba itu mengambil kesempatan untuk merugikan orang lain ketika orang lain butuh. Gos itu juga merugikan orang lain karena nanti mesti gelone ini ketika didelok boyo loro dhewe sing rusak. Susu ternyata kalorine mudhun pirang-pirang karena di kakean banyu. Wa kana yukhitsu utawa yakhussu. Nek yukhitsu iku saka akhassa yukhitsu. Nek yakhussu iku saka hassa yakhussu. Maknane padha. Maknane menyarankan ya, yang bocor Jawanya menyarankan. Nganjurkan Indonesia juga, kowe iku tak takoki bahasa Jawa kok. Iya gak ana wong Jawa blas iki ngono. Nek umatan gak ana sing Jawa. Biasane gak ana sing Indonesia, saiki gak ana sing Jawa. Iya. Nganjurake bahasa Indonesia. Cara Jawa ana dhewe aku. Alal khuruji ngatasi metu ilal aswaq. Maring pasar-pasar lil bai'i kanggo adol wasira ilan tuku wa tijarati lan dagang. Mawa muzawalatil amal dan melakukan pekerjaan-pekerjaan wal khirafil mukhtalifati lan pekerjaan profesi-profesi yang berbeda-beda. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu menganjurkan kita orang itu ndak boleh tengok-tengok terus ndonga, Pak. Ya Allah Gusti paringi rezeki ngono. Enggak ono beras kok mudhun ke langit gak ono. Harus ke khuruj ilal aswaq. Nek kepengin apa ya ning pasar. Itu anjuran Kanjeng Nabi menganjurkan. Orang ndak boleh tengok-tengok pergi ke pasar. Mbah ning pasar iku iso jualan, iso beli, itu pasar.
dagang, ya, kerja apa saja lah, termasuk nguli barang itu. Al amalu syaraf, ngamal itu mulia. Jadi apa saja, angger gak ngapusi ya mulia. Menurut tukang becak barang ngono kadang-kadang luwih mulya timbangane anggota DPR. Mergo DPR ana sing host. Akeh sing host. Nek tukang becak kan ora ana gos-gosan iku. Ora ana. Ya, itu Kanjeng Nabi nganjurno, ayo do nyambut gawe apa segala macam lah. Prik-prik kayu juga apa-apa, pokoknya nyambut gawe. Wal khiraf iku profesi jamaah khirfah. Itu. Jadi profesi-profesi yang berbeda-beda. Apa nukang kayu, tukang batu, apalah jahit, potong rambut segala macam itu khiraf kabeh itu. Silakan lah. Ini nunjuknya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu memuliakan, menghormati semua profesi apa saja. Anggere ora iku mau ghas mikir. Dusta dan penipuan itu jangan sampai. Angger kita itu enggak murka, enggak serakah, nerima sak cukupe, itu enggak akan bikin khos atau penipuan. Ada orang khos, ada penipuan, ada korupsi, itu gara-gara merasa enggak cukup. Nah, mbok sugih kaya apa coba ngono iku melarat banget. Jadi kaya itu bahasa Arabnya ghaniyun. Asal maknanya ghaniyun tidak butuh. Kowe ra ndek apa-apa tapi gak butuh apa-apa, kowe sugih. Kowe duwe macam-macam tapi kowe isih butuh. Jenenge fakir. Masa wong sule ghani itu fakir. Wong Indonesia ya akeh-akeh fuqara kabeh. Ora tau cukup isih duwe butuh ae. Paling enak dhewe wong sugih. Mergo maknane ora butuh. Ini Gusti Allah disebut Ghaniyun Hamid. Gusti Allah itu zat yang maha tidak butuh apa-apa. Tidak butuh apa-apa belas. Mbok jengkang-jengking ya butuh kowe salat cek ora mbambung kabeh ora urusan setialah. Ini itu apa jenenge? Kita itu akan kebutuhan. Nek jane gak kebutuh apa-apa. Mane mbiyen zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu nyambut kayak manuk itu. Hari ini golek kerjaan, cukup untuk makan, pulang makan. Monggo apa lah dodol apa. Jual jasa apa, pokoknya engko untuk duit angan. Sesuk golek dhewe nek. Nek saiki kan ngantek nyimpen 7 turunan. Nek durung cukup 7 turunan rumangsa ora sugih. Ya, jenenge melarat terus itu. Waqad hasal ladzi jaa yastaqi ilaihi al-faqah ayastaghila bi jam'il khatab lo. Ono kanjeng Nabi. Wa qala lahu intaliq ila hadzal wadi fala tada'anna syaukan wala hataban wala ta'tini illa ba'da ashrin. Fakana hadza hissan wa haddan ala mihnati jam'il khatab. Nanti Nabi ku ngono. Waqat hasalan teman-teman nganjurake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nganjurake ing allazi jaa ing wong jaa kang sowan ya lazi yastaqi ilaihi madulake sapa lazi ilaihi marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al faqata ing melarat. Faqah itu gak ndek apa-apa. Gusti Kanjeng Rasul kula niki mboten gadah napa-napa. Melarat. Anak kula kathah. Kanjeng Nabi nganjurake ayyastaghilla. Taluke ning mau hasal ladzi jaa ayyastaghilla yen to nyambut gawe sapa lazi nyambut gawe napa perlu ada ijazah boten napa bijamil khatabi iprik-iprik
ngumpulno kayu-kayu bakar. Iku kan jiko ae ning Pak ning ning alas ana akeh garing-garing jeblok iku dikumpulno. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahu marang allazi jaa maum intalik kowe budal ya, budalan ila hadzal wadi. Maring iki lembah itu ada lembah sana itu kamu datang ke sana. Intalik ila hadzal wadi. Fala tada'anna mongko aja ninggal tenan sira syaukan ing ri. Ri sing garing-garing itu misalnya apa? Pelapae jenenge ning kono mbiyen sing ana berduri itu kayu huk. Ning kene ya anune salak iku sing ana rine kan. Aja ninggalna syaukan ing ri wala hatoban lan ora kayu bakar. Wala taktini lan aja nekani sira ing ingsun illa ba'da asrin kejaba sakwise 10 dina. Jajal engko 10 dina kowe isih wadul-wadul duwe kebutuhan apa ora. 10 dina kon nyambut gawe fakana hadza mongko ana apa hadza iki iku hasan utawa khisan wa haddon anjuran lan saran ala mihnati jam'il khatabi ing atase nyambut gawe ngumpulno kayu bakar. Ya itu. Di Kanjeng Nabi itu memuliakan nyambut gawe itu sampai tarik kayu itu ning alas itu dihormati anda. Karena di Indonesia itu lebih daripada kayu bakar. Ning Indonesia itu mau sugih tenan dadi ora ngantek wong kok ngantek wadul-wadul. Ora ndek apa-apa, fakoh iku ora ndek apa-apa. Iki mergo ora gelem gerak ngono ae. Lah kowe peniti mbok gawe upa, mbok taleni benang talekno ning ngene penitine gawe upa, muncalno ning segara kono. Tok iwak kowe. Ing 5 untuk iwak 5 mbok dol ning pasar iso mangan. Jadi iki ngantek khatib. Wajah Sa'd bin A'id ansawan sapa Sa'd bin A'id yastaki madulake ya Sa'd ilahi marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kilata zati yadihi ing kidike sing diduweni tangane, artine ya ndak punya apa-apa lah, tangan kosong ini, gak duit gak duwe apa. Fa amarahu mongko perintah sama dengan yang tadi itu alladzi yastaqi ilail faqih. Kilata zati yadi itu hampir sama dengan al-faqih maknane, gak duwe apa-apa. Fa amarahu mongko perintah sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hu ing Sa'ad bit tijarati kelawan dagang. Pakaraja mongko metu sapa Sa'ad bin A'id ila suki marang pasar. Fastara mongko tuku sapa Sa'ad saean ing sesuatu mingkirzin babahu ngingkirzin itu semacam apa tumbuh-tumbuhan itu babahu mongko adol sapa Sa'ad ing kir para bihafihi mongko bati sapa Sa'ad fihi ing dalem kir mau. Padzakara mongko nuturake sapa Sa'ad zalika ing mengkono mau kula tumbasanu kok bathi kula dol malih niku.
Diceritakno lin Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa amarahu mengko perintah sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hu ing Sa'ad bin A'id biluzumi kelawan netepi zalika. Wis ngono terusna nek ngono iso mbok anu penggawean niku. Alazama mongko netepi sapa Sa'ad bin At-Tijarata ing dagang fi ing dalem akad mau. Jadi Kanjeng Nabi itu menganjurkan sekali orang itu supaya bisa menghidupi dirinya sendiri dengan bekerja. Wa kana idza ra'a sibyan fi suq yabiuna yad'ulahum bil barakah. Oh, ada. Wa kana lana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Idza ra'a tatkalane mirsani Kanjeng Nabi, pirsa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam asibyana ing bocah-bocah. Sibyan iki jamae sobi, bocah-bocah cilik. Fisuki ing dalem pasar ya biuna padha adol ya sibyan cah cilik kadang-kadang dodol kacang, dodol dikongkon bapake karo mboke, dodol gedang goreng, sapire kena akeh cah cilik sing dagang ngono iku lho ning pasar. Kanjeng Nabi nek pirsa ngono iku yad'u ndongakno sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahum marang sibyan bil barokati kelawan barokah, muga-muga diparingi barokah, bocah-bocah cilik kok nyambut gawe. Mboke ning ndi ku bapake. Cah cilik dikongkon mboke didongakno. Wa yafrahu bihim lan gembira sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bihim sebab bocah-bocah mau gelem nyambut gawe, mau nulungi wong tuane. Wa yusajji'uhum lan mensapot apa bahasane mensapot itu nyemangati iku nyemangati mensapot itu nyemangati sapa Kanjeng Nabi ing sibyan apik Jong apik ya terusna ya Wakat marra lan teman-teman lewat sapa Kanjeng Rasul lewat itu nyamperin itu. Lewat sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bi Abdullah bin Ja'far. Ana Abdullah bin Ja'far iki cah cilik, wa huwa utai Abdullah bin Ja'far ya biu adol bai asibyan ing dodolane bocah cilik otok-otok kan dolanan cah cilik iku. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul, ndonga Kanjeng Rasul. Allahumma duh Gusti Allah, barik lahu mugi berkah panjenengan lahu dateng Abdullah bin Ja'far fi bai'ihi ing dalem dol tinupune Abdullah bin Ja'far. Au iki sakun minar rawi. Ya. Fi bai'i utawa fi safaqatihi dagangane Abdullah bin Ja'far. Nek baihi dol tinupune niku adol dolanan cacah cilik didongakno Kanjeng Nabi berkah. Wa fi asna'i hadis Akhiril Jalaj Al-Amiri salah satu rawi dari hadis kala ngendika sapa Al-Jalaj kunna kala dawuh sapa Abdullah bin Ja'far. Kalau kita lihat rawinya Jalaj Al-Amiri itu ada dawe Abdullah bin Ja'far di tengah-tengah hadis ini. Kunna gulmanan na'malu fis-suq. Ana sapa kita biyen iku gulmanan bocah-bocah nak malu nyambut gawe kita fisuki ing dalam pasar. Jadi hadis ini kesimpulannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndongakno bocah sing dodolan ing pasar supaya untuk berkah. Al hadis rawahu Abu Dawud nurusna dhewe al hadis ing hadis rawahu sing riwayatake hadis sapa Abu Dawud.
Wa min ihtimamihi sallallahu alaihi wasallam bisuq annahu sammal qaimina fihi bil bai'i wasyira'i tujaran. Lan iku termasuk perhatiane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bisuki kelawan pasar. Salah satu di antara perhatiannya Kanjeng Rasul terhadap pasar itu annahu ta'i setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sama ngarani memberi istilah sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al-qaimina orang-orang sing jumenengi fihi ing dalem suk bil bai'i wasyira'i kelawan dol tinuku baik itu adol sira itu tuku diasmani dijuluki diistilahi tujaron. Jadi ada istilah tujar itu Kanjeng Nabi yang memulai orang-orang yang berdagang. Tujar itu jamaknya tajir. Tajir itu orang yang mempunyai profesi tijarah. Tijarah itu dagang. Tijaratan tajirun tujarun. Waqat kana lho sadurunge apa? Orang yang dagang di pasar, dol tinuku ning pasar itu Kanjeng Nabi menyebutnya tujar, tidak seperti sebelumnya. Sebelumnya apa? Waqat kana lan teman-teman ono kelakuan iku yo telaku alaihim diitlakake dinamaake alaihim ing atase alqaimina fil suq bil bai'i wasyira yutlaku alaihim sama siratu sama sira iku tengkulak apa sing neng kene mau urun abab tok iku lho. Ono dodol kacamata terus aku ngondo mek kene kowe tuku kacamata iku apa jenenge? Maklar. Biyen asale wong sing di pasar dianggap maklar ngono. Sampai Kanjeng Nabi dianggap tujar. Itu penghormatan kepada orang-orang yang di pasar. Ya nang di pasar iku ya iku ngono tok ae. Maklar. Sama sira iku jamae simsar. Simsar itu maklar. Faqat rawa Ibnu Majah, mangko teman-teman riwayatake sapa Imam Ibnu Majah an Qais bin Abi Gharazah. Kunna nusammi fi ahdi Rasulillah, kunna ana biyen. Kunna itu fi'il madi, jadi nek disebut nek kowe muni kuntu iku aku biyen. Saiki akunu. Nek kana biyen ana. Kunna biyen kok kita ana nusammi biyen kita itu nusammi ngarani kita fi ahdi Rasulillah ana ing zamane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam as-sama sirata maklar. Famar robina Rasulullah mengko liwat bina kelawan kita sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fasammana mengko ngarani sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam na ing kita dulu disebut sama sirah, sekarang ketika Kanjeng Nabi ngelewati kita dipanggil bi ismin kelawan asma huwa kang uta ismin iku ahsanul luwih bagus minhu tinimbangane jeneng sama sirah. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ma'syarat tujar innal baik titik al hadisan untuk sira ing hadis untuk dhewe wong sing dienggo makhlus said itu ya maksyarat tujar mbiyen wong-wong nek ngarani pedagang-pedagang sing pasar iku ya sama sira ambek Kanjeng Nabi ndak diundang sama sira lagi tapi diundang maksyarat tujar para pedagang lebih terhormat timbangane sama sira. Bukan asal maknane sama sira ku ya modal abab tok. Zadat Tabrani lan nambahi sapa Imam Tabrani redaksine iki fakana
awaluman samana tujar pakana mongko ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ana iku awalaman orang pertama kawitane wong samana kang ngarani sapa man na ing kita para pedagang pasar ini mengarani at-tujar ngarani at-tujar ing tujar jamae tajir. Cak durunge ya orang-orang mengatakan sama sirah kabeh. Waqad zakara lan teman-teman nutur al hadis ing hadis iki sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa qala lan dawuh sapa Imam Tirmidzi babu majaa fit tijar. Ketika membahas hadis ini itu dimasukkan dalam bab majaa fit tujar. Bab barang jaa kang tumeka ya ma fit tujaring dalem istilah tujar, pedagang-pedagang. Wa tasmiyatun Nabi sallallahu alaihi wasallam iyahum lan anggone ngasmani sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iyahum ing iya tujar. Hadis iki dimasukkan dalam bab majaa bitujar wa tasmiyatun Nabi sallallahu alaihi wasallam iyahum dalam hadisnya Imam Tirmidzi. Wa ismu tajiri asrafu min ismi simsar fil urfil am. Wis sangat saiki barang iki utawi jeneng tajir pedagang. Iku asrafu luwih mulya, luwih terhormat lah nek dibanding min ismi simsar timbangane jeneng simsar. Kowe nek muni pedagang ambek apa mau? Maklar kira-kira terhormat ndi. Kowe iki maklar apa pedagang? Pedagang maklar piye mesti ngono. Mergo pedagang itu istilah yang lebih terhormat timbangane sama sirah. Asrafu itu lebih mulia min ismi simsar fil urfil am ing dalam tradisi umum, kebiasaan umum. Nah, jadi Kanjeng Nabi itu menghormati orang sampai segitu, sampai istilah-istilah barang itu diwai. Kenapa kok disebut lebih mulia? Istilah tajir melebihi dari simsar. Wala'alla, kira-kira wala'alla wajal ahsaniyati, mbok menawa-menawa segi keluweh bagusannya tajir tinimbangane simsar iku anna sama sirah tutlaku alal makasin aula alla hadzal ismu fi ahdi alaihi salam kana yutlaku ala man fi naqsun. Mbok menawa-menawa sesisi kelebih bagusannya istilah tajir dari simsar iku annas sama sira setune maklar jamae simsar iku tutlaku sama sira itu istilah yang diperuntukkan alal makasin ing atas wong sing ngedopos lah. Ya maklar lak ora. Welek lah Sukandar. Apik iki. Wis top pokoke. Jadi kan pancen iku modal ya. Ngumukno dagangane wong. Tapi dene gak modal apa-apa. Makasin. Aula Allah hadzal ismu utawa mbok menawa iki jeneng simsar iku fi ahdihi ing dalam zamane Kanjeng Rasul alaihi salam kana yutlaku ana ya hadzal ism iku yutlaku diitlakake digunakan maksudnya diitlakake kan alaman ing atase wong fi kang iku tetep ing dalem man naksun utawi kekurangan. Dulu zamane Kanjeng Nabi sing disebut simsar itu orang yang kekurangan, yang ada ndak ya itulah medagang gak di modal kan ya wis ngedolno wae wong ae ben iku mau modal abab.
bundel wa min kamali ma'arifi sallallahu alaihi wasallam ma'rifatu bil khiyatah. Oh, Kanjeng Nabi itu multi talenta nek carane saiki ya, multi talenta. Wa min kamali ma'arifi lan iku termasuk kesempurnaane pengetahuane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam makrifatu utawi pengetahuane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bil khiyatati kelawan jahit menjahit. Kanjeng Nabi jahit menjahit. Dadi nek ana busanane Kanjeng Rasul utawa trompahe Kanjeng Rasul ana sing wis lawas rusak ngono dijahit dhewe ora kok digawa ning penjahitan enggak dijahit dhewe karena beliau mempunyai pengetahuan tentang khiyatah. Takulu ngendika sapa As-Sayyidah Aisyah pemimpin kita Aisyah garwane Kanjeng Nabi dhewe ngendika kana sallallahu alaihi wasallam ya'malu amalal bait wa katsiran ma ya'malul khiyatah. Oh, ngono ya. Kowe tau temen ana kiai iso jahit bareng ngono ku. Biyen ono kiai ngaswani kene iso jahit. Klir maker apik. Aku tau digaekno klambi enak banget. Ya, iku niru Kanjeng Nabi. Dawuhe Siti Aisyah, ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku ya'malu ambut gawe bekerja bi amal ya'malu amalal bait ing penggawean rumah. Kanjeng Nabi itu pemimpin besar tapi nek ngomah ya gawean rumah itu beliau lakukan nyapu-nyapu bahkan sampai wakasi Roma seringkali kasih Roma itu ya'malu kerja sapa Kanjeng Nabi gawe sapa Kanjeng Nabi al khiyatata ing jahit. Nabi itu jahit, dalam jahit. Masya Allah. Dan jahit itu ada yang rodok maju, ada orang yang maju ya nganggo mesin jahit. Mesin jahit itu saja dulu itu mesin jahit duduk ini kayak nang pasar-pasar itu. Berkembang jadi mesin jahit sing nganggo sikil barang itu. Dan ini rumah ya jahit nganggo tangan. Ya kan jahit aku iso aku nyulam iso. Wa min kamali ma'arifi al-amma sallallahu alaihi wasallam amruhu liman qata'an ayat takhidha anfan min zahabin. Iku termasuk kesempurnaane pengetahuane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al-ammati secara umum. Kanjeng Nabi itu mempunyai pengetahuan bukan hanya khiyatah, bukan hanya soal dagang dan lain sebagainya, tapi secara umum itu mempunyai pengetahuan juga. Di antara lain wa min kamali ma'arifi amruhu utawi perintah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam limang kutia ampuhu marang wong sing kutia itu terpotong ya gak dipotong, terpotong. Jadi biar ada orang yang perang itu ketebas hidungnya itu gerumpung. Dan biar perang itu kan banyak kayak Khalid bin Walid itu tatune mbak karu-karuan hitungan. Ini ada yang kena hidungnya. Ono sing kena mripate barang kena panah. Ya. Sing diobati Kanjeng Nabi itu disuwuk. Iki perintah Kanjeng Nabi liman kutianfu, orang yang digerumpungi. Jadi kena ketebas pedang irungnya gerumpung. Diperintah napa? Ayat takhidha anfan min dzabin yen to gawe sapa man qad kutia anfan ing irung min dzabin saking emas. Jadi gawe irung palsu saka emas.
Kama rawa Abu Dawud kaya dene ngriwayatake sapa Abu Dawud fi sunani dalam sunane Abu Dawud. Nenggone Sunan Abu Dawud itu dikisahkan hadis anna Arfajah bin As'ad Quti'a. Jadi seorang sahabat Arfajah bin As'ad itu ikut perang Quti'aan. Terpotong apa anfu irunge Arfajah yaumal kulab pada waktu perang Kulab. Fatakhoza mengko gawe sapa Arfajah. Perang Kulab ini perang sebelum Islam ya, zamanan itu Fatakhoza mengko gawe sapa Arfajah anfan ing irung palsu min warik saka perak. Jadi hidungnya yang kerumpung itu dibikinkan hidung palsu dari perak. Fa'antana alaih mongko bau mambu badet alai ing atase anfan. Iki kok mambu. Diwadulno Kanjeng Nabi kok fa'amaro mongko perintah sapa Kanjeng Nabi ing Arfajah fatakhoza mongko gawe sapa Arfajah anfan ing irung min dhahabin saking emas. Loh, itu kan pengetahuan luar biasa kan, tapi tahu ini yang membuat bau ini adalah peraknya. Kalau emas tidak akan bau dia. Emas mempunyai keistimewaan khusus, logam mulia yang makanya harganya paling mahal karena dia tidak akan menimbulkan bau dan lain sebagainya. Ini pengetahuan ngono kan ora mesti sampun wae. Qala Tirmidzi fi sunanihi ngendika sapa Imam Tirmidzi fi sunanihi dalam sunane Imam Tirmidzi. Wa qad rawa lan teman-teman riwayatake sapa ghairu wahidin, tidaklah hanya satu orang saja. Min ahli ilmi, saking ahli ilmu annahum setuhune ahlul ilmi kusaddu masang ya ahlul ilmi asnanahum ing untu-untune ahlul ilmi bizahabi kelawan emas. Fa asyara mongko menehi isyarat menunjukkan sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ila anna zahaba maring setuhune emas iku khosiyatuhu utawi keistimewaane zahab iku Allah yantana yen ta ora mampu. Ini salah satu dari Kanjeng Nabi besok salah satu khasiatnya khosiyahnya salah satu istimewaannya emas itu tidak bau. Jadi orang makanya orang bikin gigi emas ini. Terus dulu ada yang hidung emas karena tidak bau. Nek liya-liyane ampuh. Walamma alama lan bareng ngumumna sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam tahrima Makkah dihormatine diharamkane Mekah waqat asajariha lan motong wit-witane Mekah wa nabataha lan tandurane Mekah qala Al-Abbas ngendika sapa Al-Abbas Al-Abbas iki pamane Kanjeng Rasul illal idkhir. Kanjeng Nabi dawuh iki pokoke gak entuk wong nebang-nebang Mekah. Mekah iki tanah haram. Ada satu lingkaran Mekah itu yang disebut tanah haram. Tanah haram itu hukumnya kayak Masjidil Haram. Kowe nek sembayang ning diae masih dalam lingkup itu, kamu ya dapat pahalanya sama dengan kamu sembayang di Masjidil Haram. Jadi nek kowe mesti sek-sekan ning masjid ning ngene pondokanmu masih dalam lingkaran tanah haram, padha.
Tanah haram itu ada tahrim, tidak boleh orang yang tidak muslim tidak boleh masuk situ. Tidak boleh motong-motong tanduran, tidak boleh. Tidak boleh mateni kewan sak piturute kecuali untuk bangsa apa jenenge wedhus barang ngono. Berburu barang kan gak oleh. Ketika Kanjeng Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan tidak boleh nebang ini, tidak boleh, pamannya kayak Sayyidina Abbas sudah illal idkhir, jaluk dikecualikan al idkhir. Idkhir itu rumput ilalang, itu apa nek cara Jawane? Rumput ilalang. Sing gede-gede itu. Sing meh mirip karo anuna jagung padha ilalang. Lisagatina wali sakafi buyutina, kanggo saga itu untuk wong-wong sing arep bikin mencetak sesuatu itu kan membutuhkan idkhir itu. Apa jenenge rumput-rumput ilalang yang gede itu. Wali sakafi buyutina lan kanggo apa atapnya rumah-rumah kita. Karena keperluan itu idkhir itu minta dikecualikan oleh Abbas. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam illal idkhir, kejaba idkhir. Jadi dikecualikan boleh motong itu adalah rumput ilalang itu. Nah, untuk keperluan-keperluan ini. Wa ajazalan marengake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam zalika ing mengkono-mengkono memotong idkhir mau. Wa huwa utai hadis iki ku fi sahihi ing dalem sahih ing Bukhari ana ya. Wa kana idza ra'a ar-rajul yuhsinu wa yutqinu sina'ata syai' wakalahu ilaihi wa syajja'ahu alaihi hatta yabruza fihi. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam idza ra'a tatkalane pirsa sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam pirsa ar-rajula ing wong lanang yuhsinu sing pinter wa yutqinu lan memermatekake apa mermatekake kok bahasa Indonesia. Jadi kalau melakukan pekerjaan itu teliti banget, pokoknya kualitasnya harus tinggi. Itu yutkin. Kanjeng Nabi itu suka orang kerja itu yang yutkin. Tidak. Orang itu kalau mau beli sesuatu kan kualitas yang tidak ada orang mau beli terus tanya ini berapa lama bikinnya, gak ada gitu. Tapi kualitasnya. Jadi urusan lama atau sebentar bikinnya, yang penting adalah itqan dan ihsan, teliti. Nah, ternyata sekarang ini yang mahal-mahal, barang-barang yang mahal-mahal sekarang itu karena memproduksinya ini dengan produksi yang sangat itqan, sangat apa ya, sangat cermat ya bahasa Indonesia juga ya. Apa cara Jawa nih? Permadi ku mau. Kayak misalnya pulpen Parker itu tidak dijual sebelum diuji coba. Uji cobanya itu teman-teman nang ngene yang dar pucuke iki ngantek cacat apa ora. Ada, makanya harganya mahal Parker itu. Gak duwe kowe mesti. Larang gak kuat ketuku kowe. Kowe paling ballpoint itu. Itu gawe teliti, Pak. Mobil Rolls-Royce. Rolls-Royce itu ora kayak mobil Jepang. Rolls itu
apa lawange iku nguji lawange dijeblesno mbok pirang ewu jeblesan. Engko nek isih disetater kok isih muni gak sida didol. Carane nguji mesine iku koin didekno ning gone ngarepe mobil iku terus di starter. Starter kok ora rubuh. Agak didol. Dole cairan ora kok akeh kaya Jepang ngono. Mbok ning gone Saudi makeh iku mobil Rolls Royce. Wingi pemain sepak bola dikai Rolls Royce ben. Niku ning gone endi ning parkiran ngono mobil liyane gak ono sing wani marek. Oh ketatap selicet. Terus gawe siji ku mbah pirang tahun. Api ya masyaallah. Itu jenenge itkon. Kanjeng Nabi seneng itu. Orang nyambut gawe yang permati, cermat sampai mutunya bagus itu Kanjeng Nabi suka. Kalau beliau melihat itu, idza ra'a rajul kok gaweane kok cermat sekali, wakalahu ilaihi. Mongko masrahake sapa Kanjeng Nabi hu ing sae ilaihi marang rajul wasajja'ahu lan mensapot apa mensapot mau nyemangati sapa Kanjeng Nabi hu ing rajul alaihi ing atase syekh hatta ya bruza fi sehingga menonjol sapa rajul fi ing dalem syekh. Jadi disapot terus sampai Kanjeng Nabi. Oh terusno api gaweanmu. Oh, sampai di akhirnya menonjol sebagai produsen yang handal. Kanjeng Nabi suka sekali dengan hadis ini sing ngamal yang paling baik disebutkan oleh Kanjeng Nabi amal yang dikerjakan secara cermat. Kowe napa ae lah. Kowe dadi tani ya sing cermat. Ukurane kamu nandur iki dihitung. Cara pemupukannya dihitung. Apa nyemprotnya hama juga kapan itu cermat sekali. Itu suka Kanjeng Nabi. Wa min dzalika annahu sallallahu alaihi wasallam ra'a Talq bin Ali al-Hanafi wa huwa yabni ma'ahumul masjid asy-syarif wa ra'ahu yutqinu wa yuksinu amalatin wa wakalahu ilaihi lan iku termasuk mengkono-mengkono Kanjeng Nabi nek pirsa wong kok gaweane cermat apik terus dikai support disemangati annahu ta Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ro'a pernah melihat Kanjeng Nabi Talq bin Ali al-Hanafi. Kabat iki jenenge Talq bin Ali al-Hanafi. Wa huwa kaya utahe Talq bin Ali iku ya huwa utawi Talq bin Ali al-Hanafi ya yapni melok bangun sapa Talq bin Ali mahum sartane sahabat-sahabat Kanjeng Nabi barang al Masjid Asy-Syarif ing Masjid Nabawi sing mulya itu. Dulu itu ada yang ikut ketika Kanjeng Nabi bangun Masjid Nabawi itu di Medina. Ini Talq bin Ali itu melok nyambut gawe di situ. Wa ra'ahu lan pirsa sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ing Talq bin Ali yutkinu itu mermardekake apa mau cermat sekali yutkinu bagusake wa yuksinu lan ya mermardekake ya Talq bin Ali amalatin ing gawe tin. Nah saiki ya apa lulah itu lulah. Sing dienggo nemplekno bata iku apa iku? Ora. Nek asal maknane tin iki ya lempung. Karena orang sana bikin anu itu
tidak pakai semen dan tapi kayak lempung itu antarane batu botol lempung. Lah ini Thalq bin Ali ini wah apik gaweane itu permadi banget. Apa jenenge cermat banget. Fawakalahu ilaihi mongko masrahake hu ing amaluddin sapa Kanjeng Nabi hu ing amaluddin ilaihi marang Thalq bin Ali. Maqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi qaribu lahuddin marekno sira kabeh lahu marang Thalq atina ing ulah iku cedakno kono artine sing kon garap iku Thalq bin Ali wis raja anu liyane ya padha ngerjakno tin iki luluh itu tapi enggak sebaik ini wis kono cedakno nek ndine ben anu fa innahu a'raf bi fa innahu mongko setuhune Thalq iku a'rafu luwih ngerti bi kelawan tin dia itu tahu soal tin ini wis iku ae pasrahno ndekne. Oh ya zamane Kanjeng Nabi apa perang Uhud itu kan ada yang lebih ahli di dalam perang itu Sa'ad bin Waqqas kalau tidak salah. Nek wong-wong yang jemparingmu wehno kono. Ya digunakan karena ini ahli sekali dalam soal itu. Mana ora trimo siji dari pirang-pirang. Iki yang ngono. Thalq bin Ali ini ahli dalam persoalan luluh apa luluh itu apa bahasanya? Luluh itu apa? Bahasa Indonesia ini aku bingung. Apa aku bahasa Indonesia takon jawabno kowe gak iso. Aku cara Jawa takon Indonesia ya gak iso. Kowe iki wong Jawa apa wong Indonesia guys? Apa? Sim. Luluh iku jadi kowe nek masang foto, watu pokoke anu sih. Saiki di nganggo truk gede. Ya semen niku sing sadurunge dadi. Semen niku sing nggone pabrik kok semen. Ning nggone karung iku semen. Iki wis dicampur banyu barang itu lho jenenge luluh. Nek barang Wah, labur iku sing dienggo mutehno kenekan iki labur. Ya luluh iku kowe ngerti ta ora Indonesia. Iku ahli itu Thalq bin Ali mulane dipasrahno iku. Wa haddatsa Qais bin Thalq wallahu a'lam.